Suryane nanging malah gawe bingung kandhe solasa bawane elae gawe senenge atiku ae jane menapa sing kok padosi kacang tolong kang suci kandhe sak solah bawane elae gawe bingunge atiku iki sepot iki jenenge sepot MC nek ngobok kita nyepot iki ndang tanggap sasmita ndang adek golek pangan non nduk pripun sasen angka pindho ing iki bengi sing pok rasa piye nduk atimu rasane piye atiku rasane ayem ayem seneng ayem seneng kira-kira pok numani pok ngapoki dek ngapoki aja ngono ngapoki najan rasa kapok jeneng pahit sing pok sandeng ning aja pok ucapno lantaran lisan ki mau cukup pok batin wae nduk muga-muga sok tinimbalan malih warga Ndawung estu kula mboten malih mboten jeleh najan tok kaya apa ya to adohe saka kutha cedhake wana muga-muga turmuruning wahyu tentrem ayem gemaripah lojinawi iki arep apa mangan kepethuk lho Duk bebasane ra duwe duit nebang kayu didol ya to kira-kira nek jatene wis padang tanduri jagung ya dadi duit ra iya to Mbah cocok malah diseneni Pak Mandor Pak Mantri iki rasa nganggo bawa Nduk langsung yang seragenan garape sing tinuju para tamu wis pokoke iki bengi kreasine digawe kepenak jenjem yo apa Nduk sing kira-kira dadi pangunekmu nyuwun renyuh Mas renyuh Sinta Paramita kok mudeng Mas iya Nduk iki sing maring ngerti rak ya boloku dhewe dulur lanang mengko rak liya ya garwa kinasih Mas Mongklong bojomu kuwi nakal lho Nduk ning ya kudu ngempet rasa aja kok ijolno lho ya mboten betahne wae bojomu kae cukup sitok kae wae Mas ojo ternyuh monggo kadang Karno Superlighting SPM Production SPM Audio Arta Media Shooting dirayakan kadang-kadang Sriwijaya suka makarya telepon Bopo Gatot Ibu Martini wonten Ndawung Pandan Arum Gabus lo mengo omah tiku tansah angelamun amarga ling sing
request lagu menika sampun kabikak jalur atensi. Iya, Pak D Broto. Masuk. Nek omah iku tansah ngalamun amarga eling sing gedhe dhuwur dasar ayu pasurnya esemate gawe bingung atiku. Ning dalan amung tansah mangomang. Untuk lus Ketemu nanging ati wis ra kuat. pengen nyanding Nyanding siamu wong bagus. aduh sayang yen tak rasa saya suwe nambah nekso rino wengi nandang rasa drenyuh ati iki muga antuk jati. Kapan anggonku bisa sesandingan bareng sliramu andum katresnan. Aku amung tansah nunggu tresno iki mung kanggo sliramu. Sembah nuwun. Matur suwun Dik Sinta, atur lipur lumantar langgamipun trenyuh. Pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi? Asik. Katingaren tindak wae ra numpak taksi. Dhewean apa ora wedi katimbang nganggur aku kalam ngancani. Kleresan de alias kebetulan kanjane akeh rada kabotan yen urun kowe tak ewangi nek teko omah aku jaluk diomahi jas aku njaluk diomahi lho Dik nek tekan omah lho Dik Upaya apa, Mas? omahe sun Lho. sun susu kalau Dik Apa wi? sun Gak boleh. Dik Risa Iya, Mas. Lipur para tamu, kasuwun ampun kesesa kondur le Bu. Sapa ta sapa sing gelem ndedongake kalebet ingkang kagungan hajat nek acarane rong rampung bakal di wenehi pidana saking ngarsane Gusti. Acarane rong rampung kok kesusu mulih apa to babakan sing disandang apa meneh utang piutang kuwi bakale angel lunase. Lah iki ibu-ibu aja mulih sik, Bu. Bu, aja mulih sik. Halo. Kok kesusu, Deh? Oh, ngopeni sapi. Oh, alah. Kalebet keluarga saking besan menika nggih Pak Gatot nggih. Mbak, mboten niki namung ndongake sae. Mbok pilih menika saking keluarga besan Pak Sutresno sak rombongan pareng badhe ngersakaken kondur. Mboten ateges nundung menggah rawuhipun rombongan besan, Dik. Ya dikeparengno ndedongake kondur saking dalem pawiwahan dumugi dalem suwang-suwang muga tansah kasanding cempaka mulya ingkang sak wakul-wakul agengipun. Pak Broto aja ndomblong wae. Iki penyanyi nek kira kepranan karo iki ndang nyoh 200 kene. Sesuk ben go dolan. Ayo, Dik. Apa lho? Apa to, Mas? Ya sing penak lipur sedulur. Oh, nggih. Tuwuh muga dadi rezeki sing sumulur. Oh, nggih. Apa? Paringi keton nganti pikun, Mas. Ketun nganti pikun. Nah, iki termasuk lebu tembangan karipta Ki Mantos Wargi ya. Nggih. Ya nek gak salah ngono. Ya kudu diuri-uri, Nduk. Siramu dhewean aja, aku tak ngerokok sik.
Mas Bauri dikepenakno kadang panjang kuyung dene wiwit ngandhap saking keluarga Lekting kameramen sedaya syuting wis pokoke awak dhewe nyawiji ya to kepenak kuwi nak tandang gawe iso bareng-bareng nyeng kuyung ya muga-muga dadi wilujeng.
Broto ditenggani riyen nggih. Iban iki mengke lali janjine. Halalala. Iya iya, halalala. Ya ditunggu sabar sih. Oh iya. Do Gusti niki kapripun kita Kadus wilujeng rawuh. Ngaturaken wilujeng daluna. Nggih, wilujeng dalu. Iki yo melok tumama seneng lho, Dik. Pak Gatut lek wujan kasembadan iki bengi lah dina dikukuhi rawuhe para tamu. Nggih, tamune tumpah-tumpah ya, Mas. Ngapunten nggih kangge ibu-ibu, kinten-kinten kursi ingkang boten dilenggahi, kesanipun saged kageser dalem papan palenggahan tamu ingkang katemben rawuh. Alah. Nggih, Mbah Broto nandang gawe tak labuhi tak leksanani mung sak lali janjine. Lumantar nika Dik Uci ingkang kepareng ngaturaken mbok bilih Mbah Broto pareng badhe nyanyi ki ambak dikeparengken minggah panggung monggo. Sinasa mboten kersa nyanyi namung kula suwun nderek jejogetan satata minggah panggung kabdantara lamun to kanyata ngayuk ya karta pendane. Keluarga keamanan. Bekti sungkem kula tampi Rama Batra Broto. Yo. Broto babakan petung diaturke mengke dawah wingking sak bibaripun lagu mawon mboten napa-napa. Ampun saiki endi mau wis tampa, Nduk? Balekno sik. Anu. Tambah ya, Dik. Tambahi. Alah. Iki mung sak lali janjine para tamu Bapak Ibu ingkang dados kremenanipun Pak Broto. Yuk iki lak tandang gawe suka-suka lipur mangke para kadang kaneman ingkang pareng badhe request lagu dene jejogetan monggo sak ngajengipun pepanggungan menika kasediaaken kadya longgar wedalipun. Monggo kadang yaga lali janjine. Matur sembah suwun Pak Broto. Nggih. Aku naksir kowe
Ijol akeh Dik. Ijol to. Iki cilik nggonanku mana gede. Nah, kok kene ya. Ijole ngosik ya, dinteni sik. Janjane kowe nang ngendi? Elakan sajak nyupriyane. Atiku suci. Surakan Ipir, Dolaris, kelarisan berkah. Mas Yudi Koperasi rawon apa boten iki? Hea, hea, hea. Dino minggu sing kowe ngajan ning awan mangu. Aduh, sakit, aduh. Lali janji kadang alasane mangkelake sluku-sluku padha sapa wong sing ora gelo iwas dandan kowe ora teko. Mbah Broto niki nyuwun sewu asmanipun akeh jenengan apa niki? Asmane. Asmane napa? Aku ngerti iku Sukopatitan. Tebih King Pati Panjang Yuswa. Iki berarti ra iso mati anggen. Ngapunten Pak Broto. Gandeng menika pusaka Aji Sekti jenengan akeh wis kadung nang kene ra iso dicopot. Angel lek iki. Tur ya iki ya angel kabeh. Ya wis ben nang kene wae Pak Broto ya. Awate. Hah? Heeh. Kelas ngono lho karo kanca kuwi lho. Wong barasa pelit-pelit ngono kuwi. Janjane kowe nang ngendi? Ayo. Gandeng yo.
jujur janji rambaleni kendang papan turu esok senam pagi aku wis nate kono awakmu ojo terusan begitu sumpah janji karo awakmu siji loro telu mangku purang ning karaoke dome bubu sampe mudane semeru mangku purang kebanggaan luwe penting pikir no masa depanku. Mangku penyanyi. Are you ready? Sriwijaya. Hey.
sudah pada merapat, serasa pun seiringnya irama sudah anget, monggo. Sabtu padi Mas Kalkun ya tadi ya. Sek. Balamiti. Koro-koro bojo kulungo, abet bengi ansar kosong, udan krimis ra ono kanca, nandang nguyung rino wengi. Lali Bang. Telung taun ku ketemu telung taun bojoku bali, tak takoni kok malah cuti, ora gelem tak cedhaki, tak sawang wetenge wedi.
cedai walah kok jebul wetenge gwedi wae Kok kebangetan urip jos aku kangen ono banyu bablas yang pro layar jaluk pakai rapi cini Mbah Lamidi Sololo yo yo janing iseng matur suwun kripik gedang kripik